Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa qala lan ngendika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ittaqu padha wedya sira kabeh asyuha ing kumet, fa inna syuha mongko stuhune kumet iku ahlaka ngrusak apa kumet man ing wong kana kang ana sapa wong qablakum iku sadurunge sira kabeh, hamala ngojok-ngojoki apa kumet hum ing mangkana qablakum ala an safaku ing yinto ngilakake sapa wong dimaahum ing pira-pira getihe wong, wastahalulan padha ngalalake sapa wong maharimahum ing pira-pira kehormatane wong. Maka melanjutkan pembahasan yang lalu bahwa kumet lan medit, kikir dan pelit, faqabihani muhlikat, keduanya adalah dua perkara yang merusak diri kita sendiri. Bahkan kemarin Al-Quran telah membalikkan logika kita. Jika kita pelit, jika kita kikir, maka kita akan beruntung, uang kita tidak berkurang, bahkan bisa mengumpulkan uang yang banyak jika kita kikir dan pelit. Tetapi Al-Quran menegaskan wa may yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun. Maka orang-orang yang dilindungi dirinya dari kekikiran, maka ia orang yang beruntung. Maka ada makalah la imana ma'abakhila, tidak punya iman orang yang pelit. Ini iman yang sempurna. La imana tidak sempurna imannya ma'aman bakhila. Jadi tidak ada iman sempurna orang yang pelit. Kenapa? Karena ia meyakini dengan kepelitan itu dia menguntungkan dirinya dengan cara meyakini bahwa yang menjadikan dia memperoleh rizki itu kepelitannya. Kalau dia iman sama Allah Subhanahu wa ta'ala, kayak satu contoh sering saya ceritakan berkali-kali, Sayyidah Rabi'atul Adawiyah, waliyah yang kalau laki-laki wali, maka wali perempuan nggak ada. Wali perempuan itu bahasa Arabnya waliyah. Makanya kadang ulama sing detail wa ila jami'i waliyatin wa jami'i waliyin wa waliyatin, wali lanang wali wadon, waliyah yang sangat masyhur di negeri Basrah. Satu ketika pagi menjelang masih ada tamu. Di piring beliau tersisa satu potong roti. Tamunya belum disuguhi, ternyata sudah ada orang meminta-minta di pintu rumahnya, lalu dikasihkan ke pengemis. Lalu sang tamu berkata dalam hatinya, wong saya tamunya kok tidak disuguhi, malah dikasihkan. Kata Robiatul Adawiyah, karena beliau tahu gelagat tamunya dan juga beliau ulama wanita yang terkenal kasyaf atau memiliki basiratun nafidzah, memiliki pandangan yang tembus, yakni mengerti tentang hati. Beliau berkata, tenang saja, kita tunggu. Lalu tidak lama berselang ada wanita yang membawa hadiah roti. Ditanya sama Robiatul Adawiyah, ini roti dari mana? Sebelah ada walimah dan ini untuk bunyai, coro nang Indonesia ini bunyai. Lalu roti itu dihitung, ternyata cuman ada 18. Lalu Robiatul Adawiyah berkata, ini bukan bagian saya, karena bagian saya ada 20 potong roti. Karena saya memberi sepotong roti, yang satu potong itu terdiri dari dua lapis apa? Roti kan roti lapis, kayak paham nggih? Roti sobek kan dua tangkap, nek 2 kali 10 berapa? Man ja'a bil hasanah falahu asyru amsalihha. Karena kata Allah di dalam Al-Quran, barang siapa berbuat satu kebaikan maka ia dibalas 10 kali lipat. Itu balasan Allah paling sedikit. Sholawat 1, 10 rahmat, satu kebaikan 10 balasan, itu paling sedikit. Tapi kalau satu keburukan dibalas satu keburukan. Kok kuwi kok Gusti Allah zalim niku pripun? Hah? Niat baik sudah ditulis pahala. Niat buruk selagi tidak dilakukan belum dihitung dosa. Apike pok ora Gusti Allah. Nah, bisa 70 kali lipat, bisa 27 kali lipat, bisa 1000 kali lipat, tapi minim 10 apa kali lipat. Lah, harusnya saya dapat 20 roti, kok ini malah 10. Akhirnya pembantu sebelah, maaf bunyai, rotinya saya simpan 2 potong. Padahal orang ngerti nek pembantune korupsi 2 potong roti. Kata tamunya, wahai Robiah, mengapa engkau mengerti jika tamunya apa pengantar roti itu menyembunyikan 2 potong roti? Ya karena saya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karomah-karomahan, tapi iman. Sabar nek bakhil berarti ora ana apa imane. Paham nggih? Wong kok nganti medhit ki berarti apa? Ora ana imane. Masih yo alim sisan. Paham tum? Lah. Imana tidak ada keimanan ma'a bakhila, sartone pikiran. La imana ma'a bakhila, ana peribahasa kaya ngoten. Wong medhit ki berarti ora ana imane, cara wong Jawa orang pelit itu berarti nggak punya iman. Katanya iman sama Allah, yang kasih rizki Allah, yang ngasih kok takut kehabisan, berarti nggak iman sama Allah. Paham nggih? Makanya sering saya contohkan berkali-kali. Kemarin nggih, dagang regane padha, kono 1000 kene 1000, kok ngujo sing adoh, asale sing adoh ki cok ngeki roti. Pinararin silahkan minum. Sing siji padha bae minum tapi ora disilahke, nggo pajangan tok. Air minume toko kono ki nggo pajangan tok. Lah nek ngon warmat di manggake, mangla aku saka tuku ngon warmat. Karena memberi benar, la'allakum Faulaika humul muflihun maksudnya. Maka engkau menjadi orang-orang yang beruntung nggih. Paham nggih? Iku bahwa kikir dan pelit berarti medit-medit brotowali cara Jawane. Kikir bahasa Jawane apa sih? Kikir bahasa Jawane apa? Pelit kan medit nggih. Kikir apa? Ada bahasa Arab. Apa bahasa Jawane? Yes, pokoknya kowe wis sah. Maka setelah membahas ayatnya, kita membahas apa yang disabdakan baginda Nabi. Ittaqus syuha. Jarene Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hindarilah kekikiran. Fa inna syuha, karena sesungguhnya kekikiran ahlaka man kana qablakum, sungguh telah membinasakan, menghancurkan kaum sebelum kalian. Hamalahum ala ansafaku dimahum, sehingga mendorong mereka untuk saling menumpahkan darah mereka sendiri. Wastahallu maharimahum, dan menghalalkan apa yang telah diharamkan oleh diri mereka sendiri. Ini karena apa? Bakhil. Paham nggih? Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hindarilah kekikiran, karena kikir telah menghancurkan orang-orang sebelum kamu. Kikir iki wis ngancurke Bani Israil, wis ngancurke kaume Nabi Musa. Sehingga karena kekikiran itu orang-orang bisa mengalirkan darah mereka dan menghalalkan kehormatan-kehormatan mereka, tegese melanggar harga diri mereka. Di wong nek wis kikir ya wis jane paten-patenan biwani. Wong nek wis medhit nggih dijaluk opone sithik pira entuk, wong kadang krana perkara sing ora sunah makruh jaluki rokok sejira entuk gelut biono nganti kepuk-kepukan linggis mati perkarane krana apa jaluk rokok sejira wae. Paham nggih? Bisa ansafaku dima'ahum, menjadikan mengalir darah di antara kalian. Wastahallu maharimahum, dan menghalalkan apa yang telah diharamkan oleh diri mereka sendiri. Krono kikir akhirnya paling ora kaiki. Krono kikir ora mikiri apa halal haram. Paham nggih? Pikiran itu bisa merubah watak manusia. Sing maune kejem, sing maune ra kejem, didine apa kejem. Intine bisa merubah. Sing maune kanca raket didine kikir ya cok didine apa? Aduh nggih. Jarene Rasulullah hati-hati kowe dengan kikir. Kadang kikir niki ya kudu dilawan dengan kekikiran nggih. Paham? Terkadang lawane kikir medit iki kan jawadun karim, padahal laisa al jawad, orang yang dermawan itu man akhadha haraman wa anfaqa israfan, bukan orang yang mencari harta secara haram atau mendermakan hartanya secara berlebihan. Israf nggih. Israf niku boros, malah innallaha la yuhibbul musrifin. Aku dik maling, wis maling nggo nyawer, nyawere 10 juta wong bloboh ya udu arane. Karena dermawan itu bukan mengambil yang haram lalu diinfakkan secara berlebihan. Berlebihan iki boros, itu dibedake antara dermawan dan boros. Allah la tusrifu, jangan berlebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin. Paham nggih? Nanti kita perjelas lagi. Jadi intinya hindarilah sifat kikir. Karena kikir telah menghancurkan orang sebelum kamu. Wong biyen niku tuh kikir. Sehingga mengalirkan darah di antara kalian. Paham nggih? Wong nek karena kekikiran malah merugikan nopo dirinya sendiri. Kaya ana wong Bani Israel ponaan siji-sijine duwe paman sugih ora mati-mati. Dari pamane iki seneng sedekah yang banyak. Iki nek suwi-suwi entek nyong ra uman bahaya ini. Akhirnya dibunuhlah pamannya itu agar warisannya cepat sampai kepadanya. Kikir itu ini. Kikir itu dia eman-eman, bahasa Indonesia eman-eman apa? Sayang kalau hartanya orang lain diberikan orang lain, padahal dia nggak punya harta. Kalau pelit, dia menahan uangnya sendiri, dia punya uang diminta nggak mau. Ini namanya apa? Kalau kikir, orang lain yang punya uang, orang lain yang menghambur-hamburkan, dek nenek kok sing marah, sing dongkol, sing yang emosi. Akhirnya datang ke Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, jika engkau benar-benar Nabi, tunjukkan siapa yang membunuh pamanku. Nabi padahal nyengite Bani apa? Israel. Akhirnya kon luru sapi betina Al-Baqarah milik seorang anak yatim yang ditinggalkan sapi. Akhirnya si anak itu menghargai sapinya dengan sebanyak kulitnya sapi. Itu sak kepeke kulit apa sapi. Ternyata mengalirkan darah, menghalalkan sesuatu yang buru-buru. Bukannya pembunuh itu nggak dapat warisan walaupun anaknya sendiri. Ente dipateni anakmu, ya warisannya mahjub terhalang karena dia sebagai apa pembunuh. Niki dalam hukum apa Islam nggih. Itu sebuah contoh saja itu umat-umat terdahulu. Rahimtum, ini contoh. Jadi bakhil niku sangat berbahaya. Wa qala lan ngendika niki hadis riwayat Muslim nggih, ittaqu syuha fa inna syuha ahlaka man kana qablakum fa inna syuha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Ini hadis riwayat Imam Muslim nggih. Kemudian hadis riwayat Imam At-Tirmidzi radhiyallahu taala anhu, al-bakhilu tawi wong medhit ba'idun iku aduh minallah saking Allah, ba'idun aduh minan nas saking menungso, ba'idun aduh minal jannah saking swarga, qaribun parek minan nar saking neraka. Al-bakhilu ba'idun minallahi, orang yang pelit jauh dari Allah. Ba'idun minan nasi, jauh dari manusia. Ba'idun minal jannati, jauh dari surga. Qaribum minan nari, dekat ke neraka. Jadi nek pingin mendekati neraka, tempuhlah jalannya dengan kebakhilan. Maka ada satu riwayat, neraka itu kalau orang sufi tidak harus neraka kelak di akhirat. Nang donya sono surga dunia, no neraka dunia. Wong bakhil niku ba'idun minallah, maksudnya jauh dari rahmat Allah. Ba'idun minan nas, jauh dari kasih sayang menungso, mesti disengiti apa? Wong ba'idun minal jannah, surga juga tidak merindukannya. Qaribun minan nar. Makanya ada satu riwayat seorang ibu meninggal lalu anaknya bermimpi ibunya sedang menyingkirkan api yang mengejarnya, yang akan mendekat tubuhnya, dengan sehelai sapu tangan. Pan geni teko dikebutke, geni teko dikebutke. Api datang kemudian dikebutke, bahasa Indonesia apa? Hah? Dikibaskan untuk terus begitu setiap api datang. Lalu si anak bertanya, wahai ibu, apa yang membuatmu seperti ini? Jarene ibu ini, dahulu kala aku tidak pernah memberikan sedekah apapun ketika masa hidup kecuali sehelai sapu tangan ini. Maka dengan sehelai sapu tangan ini aku menghalau api neraka. Entah kemampuan sehelai sapu tangan ini sampai berapa tahun atau berapa puluh untuk menghalau api yang selalu mengejarku. Sing nulung sampean, paham nggih? Makanya duwe kelambine Pak ganti, kula niku duwe prinsipnya Pak ganti sandal, sandalku cok tak wekehke wong. Kelambiku mumpung sik layak pakai tak wekehke wong. Kena nggo nangkal geni neraka timbang wis dadi serbet atau ditilap besok malah nggo kayumu sayutawakuna mabakhiluna bih yaumal qiyamah. Besok dikalongke kowe nggo ngobong awakmu apa? Awakmu dhewe, sepatumu, klambimu sing betul kuwi besok. Paham nggih? Wong dalan kan akeh isin, karo kudu ngenteni apa? Tek nggih. Niku nek bisa. Jadi seorang itu menolong dirinya dengan sehelai apa? Sapu tangan. Karena pernah bersedekah dengan sehelai apa? Sapu tangan. Niku syafaate wong tau sedekah walau hanya selembar sehelai sapu tangan. Ada lagi cerita dari guru kita dan bin Ibrahim bin Sumit, mufti mazhab Syafi'i di Madinah. Beliau tinggal di Madinah, beliau menjadi mufti mazhab Syafi'i di sana, dan ketika saya di Madinah juga memperoleh beberapa ijazah, khususnya ijazah kalimah la ilaha illallah dari beliau, ijazah memakai rida atau sorban juga saya dapat dari beliau, cuman tidak boleh dipoto karena rumahnya memang full CCTV dan tidak boleh melakukan foto-foto karena kegiatannya selalu diawasi pemerintah Saudi Arabia, dipersulit langkah-langkahnya karena beliau istiqomah dalam mazhab Syafi'i. Untuk memasuki rumah beliau saja penuh dengan CCTV, tapi kata beliau, derita sebesar apapun ketika aku melihat pemilik Qubbatun Khadra, pemilik kubah yang hijau, deritaku jadi tiada arti. Bengi krungu kuwi yang mending Pak nangis nggih, jenengan pindah Indonesia kan terhormat nang kene, karena kadang beliau nek mlaku ning dalan nganggo tesbih aja disungkemi wong, sebab nek konangan askar utawa tentara engko sing dihukum sing sungkem, syurik-syurik musyrik, paham nggih? Adalah Habib Zain kuwi Habib putune Rasul, tapi beliau tetap setia dalam madhab Syafi'i, hidup di Madinah. Ya muridnya akeh, cuman kehidupannya di perketat itu saja, paham nggih? Kadang untuk mencukupi hidup beliau, beliau rela jual madu, jual kurma, walaupun yang jual bukan beliau, di depan rumah beliau itu. Beliau bercerita, orang itu jangan kikir, ada CV-nya, dan saya yakin beliau tidak berdusta atas hal ini. Satu ketika istri yang cantik dan suami yang kaya sedang makan enak. Lalu ada yang mengetuk pintu. Si istri disuruh suaminya, "Itu siapa?" "Minta sodakoh, sehari saya belum makan." Akhirnya ngomong, "Kang Mas, dia itu mau minta sodakoh makanan, padahal ayamnya masih mau dimakan. Kalau ayamnya kita bagi dua, dikasihkan yang minta itu bagaimana?" "So jojo, jangan, nanti selera makan saya berkurang. Dah, suruh pulang saja." Diusir. Akhirnya pergilah si peminta itu. Waktu berlalu, hari berganti, si ekonomi laki-laki itu terpuruk, lalu menjadi miskin, lalu cerai dengan istrinya yang cantik. Lalu si istri itu menikah lagi dengan seorang wanita, laki-laki maksudnya. Wanita itu menikah lagi dengan laki-laki yang sukses, kaya raya. Lalu ketika makan, tiba-tiba rumahnya diketuk, ada yang meminta sodakoh. Lalu si suami ngongkon si istrinya, "Tolong itu dilihat siapa yang minta." Setelah dibukakan pintu, "Mau apa?" "Minta sodakoh." Lalu dia ambil, datang ke suaminya, "Gimana ini, Kang Mas?" "Ya dibungkus sebagai kabeh, gampang, wong dhewe tuku meneh melas tok urung mangan." Akhirnya dibungkus, dikasihkan. Setelah dikasihkan, laki-laki itu berterima kasih. Istrinya duduk di meja makan sambil menangis tersedu-sedu. Lalu sang suami bertanya, "Mengapa engkau menangis, istriku?" "Kamu tahu ndak suamiku, laki-laki yang tadi meminta sodakoh makanan itu adalah mantan suamiku yang dulu kaya raya, yang dulu kaya raya kenapa sekarang jadi gelandangan, makan saja sulit, kemudian sampai minta makanan ke kita." Lalu sang suami itu tadi berkata, "Tahukah kamu, wahai istriku, siapakah aku?" "Gak tahu." "Akulah yang dulu disuruh suamimu untuk mengusir dari rumahmu ketika aku kelaparan meminta makanan." Nasib itu ora ono sing ngerti. Niku sing cerita guru kita, dan saya tidak bertanya itu siapa orangnya, orang mana, tetapi saya yakin cerita beliau ini benar. Jadi jangan sombong ketika engkau menjadi orang kaya. Mumpung masih bisa memberi, berilah. Paham nggih? Tidak. Dan memberi itu tidak harus banyak. Paham nggih? Itu sebuah contoh saja. Di nasib, roda nasib berputar. Bisa ora wong sugih dadi wong mes? Sapa sing ngono anake Reza Pahlavi, orang terkaya di Iran, setelah revolusi Iran ning Prancis dadi wong mes? Apa wis tau dadi orang terkaya nang Iran? Ketika revolusi Prancis terjadi, anake terlunta-lunta di Perancis, kemudian sampai dadi wong mes. Kuwi urung bapak, durung turun. Putu nggih isi apa anake, bapakane padha bae mati apa mengenaskan. Sapa sing nyono Muammar Gaddafi, pemilik saham Coca-Cola terbesar nggih. Piye ora? Kemudian mati digorong-gorong dengan mengenaskan, ora mati terhormat di hotel berbintang. Wong ki aja kemlede. Pemene sampai wonge krasa dizalimi nggih. Beleh wong jengkelan karo wong dizalimi. Kan ana wong dasare diwehi tapi sing butuh jengkel ngunek-ngunekke kan ana. Kuwi wong jengkel. Jadi orang terzalimi. Jadi ternyata istrinya yang cantik menjadi wong nek wis sugih kan dadi kenteng sih. Hah? Wong nek wis payah dadi para kenteng, bahasa Indonesia lagi kan umum. Hah? Paham nggih, wong waduk kuwi ternyata padahal pingin apa sih Mas Pak BPP separuh kok ini Gusti Allah berlaku adil ora. Ketika dia kaya kan istrinya yang bilang, "Mas, Pak BPP lorong nggowo senjata ojo." Ternyata dibalas oleh Allah padahal dia belum berbuat kan, hanya tertahan karena suami. Ternyata dia ganti suami yang kaya raya, suaminya yang kaya bangkrut miskin, akhirnya bercerai. Ternyata suaminya adalah dulu yang meminta makanan ke rumahnya dan sekarang yang meminta makan ke rumahnya adalah mantan. Wong pengulu nikahke mantan bojone Biono viral nang medsos, wis ndelok durung? Seorang penghulu menikahkan mantan istrinya. Ini ora itu roda nasib berputar. Ya pengulune yang delok dhewe nang YouTube ya, ya tegar. Sekarang panjenengan tugas penghulu itu kan apa? Nikahke orang nggak terus terus ya bu nang jerone nangis bewek bu. Ya kadang nasib itu memang begitu. Penghulu ternyata menikahkan mantan istrinya karena ia baru cerai dari istrinya. Ya sama kisah nyata yang diceritakan beliau guru kita di Madinah, bahwa istrinya itu kan aslinya tidak pelit, tidak kikir, tapi karena taat kepada suaminya. Paham nggih? Suaminya miskin malah ijul bojo, tegese wis cerai nggih. Orang pengemisnya jadi bisa jadi orang yang terkaya malam ini besok jadi termiskin. Ono cerita-cerita fakta seperti itu. Paham nggih? Makanya wong bakhil niku ba'idun minallah. Jauh dari rahmat Allah. Jadi kalah menang niku apik sih. Karena kitab Osfuriyah ada seorang yang melihat kelaparan merajalela. Sementara dirinya sendiri juga mengalami kelaparan juga. Lalu yang melihat gunung yang tinggi, ya Allah, andaikan gunung yang tinggi itu Engkau jadikan gandum, maka akan aku bagikan kepada orang kampung sini yang kelaparan. Andai ya tok niku, paham nggih? Orang yang andai gunung itu jadi gandum, saya akan makan sekenyang-kenyangnya, kan beda, paham nggih? Antara andai gunung itu menjadi gandum akan saya bagikan kepada orang-orang yang kelaparan di kampung ini. Berbeda dengan kata hati, andaikan gunung itu jadi gandum, saya akan makan dengan enak dan tidak kelaparan. Itu apa? Iya. Hah? Ternyata si orang itu pikirannya seperti itu dalam kelaparannya. Orang malah pingin luru pangan banggo awake dhewe, kedarung mati. Ternyata yang memperoleh rahmat ampunan Allah, semua dosanya di ngapura goro-goro tau mikirke pingin sedekah gandum sak gunung. Nah, nyatane ora duwe, paham nggih? Nyatane ora apa? Ora duwe. Nek duwe tapi andekan ya ngapusi nggih. Paham nggih? Kan andekan. Mugane banyak Imam Hasan Al-Basri, andekan saya punya emas segunung Uhud akan saya Gunakan untuk memperingati Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngandekan rambung ngene temenan urut maulid temenan ora? Hah? Misale nggih. Ngrameke maulide apa? Kanjeng Nabi. Dipaham, al-bakhilu ba'idun minallah. Orang yang gak ada baiknya, orang yang pelit itu buit nang agama Islam maupun selain Islam. Ba'idun minallah, ba'idun minan nas. Ada makanya orang yang dermawan. Ada tetangga orang non muslim tapi dermawan, maulid yang nyumbang, ono acara Agustusan nyumbangnya akeh. Ketika tahun 98 ono keributan amu-amuan omah, ono Cina Pak di kepuke omahe, sing nglindungi sak RT. Ora wis dianu kuwi wonge dhewe, padahal ya wong Cina. Karena apa? Karena dia suka memberi. Nah, sementara sing wong pribumi asli goro-goro medit dikepuki, delok kaya kepuk apa ora omahe kono wong medit piye. Niku sebuah contoh bahwa kedermawanan itu juga penjaga diri. Paham nggih? Apa wong duwe perusahaan, ngapunten niki nggih, perusahaan batik, perusahaan sing asline dalam tanda kutip membikin pencemaran, baik pencemaran air, udara utawa pencemaran suara nggih, niku kudune akeh sedekahe. Tapi ini pemerintah malah ngudukke ketika sampean gawe tower nang satu daerah, lingkungannya kudu entuk rakitan sebulan 1.000 nggih. Ini dermawanan itu menjaga. Bukan ini zakat, oh, pabrikmu nang Jenggot ya kowe kudu ana zakat sing didumke wong Jenggot sekitar kono, dudungan pabrikmu nang Jenggot, omahmu nang Kertoharjo, andume duit nang Kertoharjo. Kertoharjo kan ora tau krungu ribute pabrikmu, sing krungu kan wong apa? Paham nggih? Nek wis salah kok kuwi berarti kuwi wong medhit. Medhit dalam hal kewajiban nggih, padahal zakat kan sebuah apa? Kewajiban. Niku sebuah contoh. Jadi sing hati-hati. Jadi dudu wong bloboh ki wong sing israf nggih, wah duwite didumke di pesawat. Niku malah Gusti Allah ra seneng. Dihambur-hamburkan dari helikopter nggih, niku arane dudu dermawan, kuwi israf. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah tidak mencintai orang yang berlebihan. Ana meneh sing viral Bu Sultan Gedungan Bura, duwite dihamburke ring laut nggih. Bu duit asli, bu duit apa? Palsu. Niku arane dudu dermawan, arane apa? Israf, leluwian. Fahimtum? Jadi harus sampean melawan kekikiran dari dalam dirimu. Wong kikir niku asale intine dik seneng muni aku. Orang kikir itu karena egois. Ini milikku, bukan milik Allah, bukan anugerah dari Allah nggih. Paham? Sebuah contoh, al-bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minan nas, aduh dari rahmat Allah, jauh dari manusia. Wong medhit niku mesti didoyo apa dipereki? Ba'idun minar jannah, jauh dari apa mau? Surga. Qaribun minan nar. Iki nek pengin perek nang neraka dunia karo neraka apa? Akhirat nggih, ya wis kuwi. Dan juga waqala lan ngendika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, as-sakha'u utawi bloboh dermawan iku syajaratun wit-witan fil jannah ing dalem swarga, wa aqsanuha utawi pira-pira pange wit-witan fid dunya ing dalem donya. Paman mongko sapa wong ta'allaka gundelan sapa wong bi husnin kelawan pang minha saking ikulah syajarah Qada mongko nuntun apa panghu ing wong ilal jannah maring swarga, fala yaliju mongko ora mlebu apa al jannata ing dalem swarga illa sakhiyun angin sapa wong kang bloboh. Wal bukhlu tawi medhit iku syajaratun wit-witan finnari ing dalem neraka. Wakson wa utawi pira-pira pange wit-witan fid dunya iku ing dalem donya. Aman mongko sapa wonge ta'allaka kundilan sapa wong bihusnin kelawan pang siji min saking wit neraka mau, qada mongko nuntun apa panghu ing wong ilan nar maring neraka, fala yaji fala yaliju mongko ora mlebu annara ing neraka illa bakhilun angin wong kang medhit, jarene Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niki jarene riwayat Imam Ibnu Hibban bahwa kedermawanan adalah pohon di surga. As-sakha'u syajaratun bil jannah. Syajarah ki pohon. Wa akhsanuha fid dunya, dan ranting-rantingnya pang-pangki ranting kok, berada di dunia. Jadi nek sampean pingin memperoleh apa istilah suguhan bahasa Indonesianya apa? Hidangan dari surga, tanganmu jong gegem sering entuk keanehan, koyo-koyo sampean berpegang dengan ranting-ranting pohon surga. Maka siapa berpegang dengan ranting-ranting pohon surga itu qadahu ilal jannah, maka akan menuntunnya ya sampai ke surga. Fala yalijul jannah illa sakhi, tidak akan masuk, maka tidak masuk surga kecuali orang yang dermawan. Makanya orang yang dermawan itu sering memperoleh keajaiban karena seolah ia berpegang dengan ranting yang menghubungkan kepada pepohonan di surga. Tak sedekah ke anak yatim 100 yatim kok duitku entek-entek kok malah tambah akeh. Ajaib. Niku nek iman, nek sampean kan nembuh biasanya sampean bali nek wis kelalen. Ketarung nang donya ora entuk ya engko nang akhirat. Nek pengin sering entuk keajaiban sama. Wal bukhlu syajaratun finnar. Kikir itu pohon dari pohon-pohon neraka. Aqsanuha, ranting-rantingnya fid dunia, menembus ke dunia. Faman ta'allaqa bi ghusnin, ini majas yang indah nggih. Maka siapa berpegang bergantung kepada ranting kikir, minha dari kekikiran, qadahu ilan nar, akan menuntunnya kepada neraka. Fala yalijun nar illa bakhilun, maka tidaklah masuk neraka kecuali orang yang bakhil. Fahimtum? Dini, engkau selalu ingin berpegang ranting pohon yang menembus ke, karena wali-wali niku memperoleh derajat kewalian, kekutupan, kebanyakan mereka dari dua arah. As-sakhi, yang satu kedermawanan, yang kedua wasi'us sadri, luas tanpa batas dadanya. Bahrun bila sahil, lautan tak bertepi. Jadi jembar dodone karo dermawan. Niku nek pengin cepet dadi apa wali nggih. Dodo niku nek wis jembar nang apa kowe dipisuhi wong lara ati ya karena dodomu sempit. Berarti engkau mengizinkan caci maki itu masuk ke hatimu. Nang apa kowe didoni wong lara ati ya karena hatimu sempit. Rasulullah pernah diludahi orang. Paham nggih? Nang apa kowe sungkan ngaji hung aku dunak-unakke wong, masalah dudu nang apa nang atimu kurang apa? Kurang jembar. Paham nggih? Nek atimu jembar ya mbok dipisuhi, mbok dunekke ayem mothok ora. Hah? Kok nyalahke wong liya iki, Bre? Sing salah iki kuwi atimu dhewe, kurang apa? Maka no peribahasa tidak ada yang sanggup menyakitimu kecuali engkau mengizinkannya. Dengan apa engkau mengizinkan sakit hati, derita kuwi masuk? Dengan sempitnya hatimu, sempitnya cara berpikirmu nggih, sempitnya cara pandangmu. Nek hatimu luas ya paham nggih. Mugane nek pingin berpegang dengan ranting-ranting surga itu dengan sahih, maka orang memperoleh derajat kewalian itu mayoritas dengan kedermawanan dan jembar atau luasnya hati. Hati itu nih luas kayak lautan nggih, kelebon kotoran, kelebon limbah industri, kelebon racun. Setiap hari limbah itu masuk ke laut berapa kipi air, tapi air laut tetap asin pura. Hah? Berapa ribu liter air tawar masuk ke laut tetap asin pura. Tenang tok, paham nggih? Nah, nek banyune sithik kelebonan tai cecek secuil we ditimutan najis ora. Wong banyune ra ono 2 kolah. 2 kolah iki kira-kira 270 liter. Dadi nek tuku tandon air 300 liter berarti itu lebih dari 1 kolah. Asal isine full lho, dudu tandone. Tandon 300 liter isine separo. Kesalahpahaman ngaji nggih, sing dinilai dudu apa tandone. Mbok tandon 1000 liter isine 100 liter tok ya ora ana 2 kolah. 2 kolah kurang lebih 270 apa liter air. Ketika air itu hanya 100 liter, kemasukan tembelek ceplek, tembelek ayam, titine najis kabeh ora. Tapi nek air itu luas, minim misalnya 2 kolah atau sampai 4 kolah, kecemplungan tembelek ayam, ayam nembelek nang kono dadi najis ora. Berarti yang menjadikan najis itu siapa? Air, dirinya air apa tembelek? Hatimu nek wis luas ya kok lebon tembelek santai ora. Paham nggih? Keri-keri hatimu ki ra segara sak gelas nggih, lebonan tai cecek ki wis najis kabeh didine, wis nyalahke apa ceceke nggih. Nah, cecek pancen ora duwe toilet ya ngising sanggon-nggon nggih. Wong ngolon ora duwe tata krama, ngomong sekarepe, kowe kok madhahi. Paham nggih? Iku para aulia dengan kedermawanan dan luasnya apa hati. Tapi sing 70% niku kedermawanan. Sebab cara meluaskan hati salah satunya dengan kedermawanan, suka memberi. Bahagia itu memberi, bukan membeli nggih. Membeli bahagianya dulu tok, nek memberi engko terus ila yaumil qiyamah. Makane kedermawanan adalah pohon surga yang rantingnya sampai ke surga. Niku kan di sini keajaiban nggih ke dunia. Nek kowe pingin sering untuk keajaiban ya berpeganglah dengan ranting surga, yaitu berhiaskan diri dengan sakhawah, dengan apa? Kedermawanan. Maka dengan berpegang ranting itu mengantarkannya kepada surga, dan tidak akan masuk surga kecuali orang yang dermawan. Wal bukhlu kikir, pelit. Wal bukhlu pelit maksudnya syajaratun finnar, pohon di neraka. Aqsanuha fid dunia, rantingnya menjulang, menjalar ke dunia. Wis panas nggih, sing pedhek wong medhit bi melu panas ora? Hah? Kowe kekancan karo wong medhit bi melu panas ora? Bongko ora? Hah? Faman ta'allaqa bi husnin minha, siapa bergelantungan, berpegang kepada ranting itu, qadah wilanar, mengantarkan kepada neraka. Fala yalijunnar illa bakhil, maka tidak masuk neraka kecuali orang bakhil. Paham nggih? Makane ono pengendikane Rasulullah, al-jahil as-sakhi, orang goblok yang dermawan, ahabbu ilallah, lebih dicintai Allah, minal alim al-bakhil, timbang orang berilmu yang kikir. Sebab bahaya. Paham nggih niku sing kandha Kanjeng Nabi. Nanti wis jahil bakhil ya. Hah? Paham nggih? Jahilus sakhi, orang bodoh tapi dermawan, ahabbu ilallah, lebih dicintai Allah, minal alim al bakhil, dari orang yang berilmu tapi kikir. Pandiwe wis jahil apa bakhil, lambu neraka nomor piro? Nek dadi wali niku 70% terus sampai dermawan. Abdul Qadir Al Jilani dirampok weh-weh kayak ora kaya wali metu karomahe, malinge ngang lenger nggih diwehke monggo, malah rampoke itu hidayah do tobat. Nyong tembe ngerampok wong malah direwangi weh-wehke. Niku sakhawae Syekh Abdul Qadir. Ning dhewe urung kuat nggih. Ana dalile milone bondo dirampok mati syahid, padahal medhit ya apa ngerti hatimu kan Allah Subhanahu, ana dalile kabeh. Fahimtum? Saya ulangi bahwa kedermawanan adalah pohon di surga yang rantingnya sampai ke dunia. Siapa berpegang kepada ranting sakhawah, ranting kedermawanan mengantarkan kepada surga, maka tidak masuk surga kecuali orang dermawan. Dan kekikiran adalah pohon neraka yang rantingnya menjulur ke dunia atau sampai ke dunia, dan siapa berpegang kepada ranting-ranting bakhil itu, kepelitan itu mengantarkan dia kepada neraka. Fala yalijun nar illa bakhil, maka tidak masuk neraka kecuali orang bakhil. Pokoknya wong bakhil niku mesti ana jaminan mlebu neraka. Mbuh engko mlebu swarga apa kudu resen napa neraka. Tapi nek wong sakhi mesti nggih, mesti masuk apa surga. Masuk surga kan mesti. Nek masuk neraka urung mesti. Niku wong bakhil. Nek wong bakhil mesti kudu mlebu apa neraka sik baru swarga. Tapi nek wong apa mau sakhok niku nek wis mlebu neraka, nek wis mlebu swarga dintas mlebu neraka ora? Paham maksudnya nggih? Orang bakhil masuk surga, nek wis surga mlebu neraka ora? Tapi nek wong bakhil masuk neraka dulu. Ini kowe pengen mlebu swarga ora lewat neraka ya. Paham nggih? Kudu harus difahami. Jadi nek pingin berpegang ta'allaq bi husnin min syajaratil jannah, ingin berpegang kepada ranting-ranting surgawi, hiasilah dirimu dengan kedermawan. Buat cerita-cerita kedermawanan nggih. Wong ana wong sugih nyong kelalen sing kacamatane itu regane 600 juta. Lalu ya jalan-jalan ke Afrika setelah divonis penyakit kanker parah nggih. Saya lupa namanya. Akhirnya dia lelang kacamatanya, dia lelang sepatunya, lalu dia bangunkan saluran air di Afrika, dan ia mendengar orang-orang berdoa semoga Allah memberi surga orang yang memberi saluran air ini, riang gembira nggih. Maka ya menangis kok ora dimbiye. Dadi wis divonis dokter, wong ki wis mati kudu pengin salat. Jare Quran tapi lho. Nek wis mati dudu pengin Pak zakat, apa dudu pengin Pak lunga kaji kudu. Nek wis mati pengin nandung donya. Ya Allah, aku wae kesempatan sik pak ngenehke sandalku pak tak wekehke kae duitku pak tak titipke nggo masjid. Pingin pak ngetokke apa sedekah krana ngerti sing didekke slamet denen ki apa sedekah atau harta bendanya. Makanya sedekah niku ora kudu sugih, rasane pikiran nyong sugih pak ngeki sak miliar. Sering nyong kondo. Nek kuwi berarti wong medhit nggih. Kowe duwene 1000 ya sedekah 100 rupiah rasa isin. Isin yo akeh cara. Aja ana wong weruh tangane tutupi lebokke klentong sapa sing weruh. Paham nggih? Bahkan ana murid sing rezekine tambah gampang nek Pak. Aku nek seminggu pocokan 30.000, 30.000 2,5%-nya piro? Hah? 10.000 piro sih? Piro cok? 250 apa mat? Hah? Hah? 250 rupiah berarti nek 30.000 piro 750 kok? Hah? 750 sedina 30, 750. Kalau 750 ping 6 piro? 4.000. Pernah enak aku pak ngei guruku 4.500 kok isin kae, akhirnya dikelompokke diwekehke gurune nek bodho niki saya hadiah saking kula. Hah? Niku ana murid sing kaya ngoten. Wasane iki tambah sugih sing maune biyeke nggarap sablon nggih. Cara kasare peranggoke nyewa saiki iso tuku peranggo. Nek sampean wis akeh tok eman-eman. Bukane kudu wong medhit, terutama karo Yai Taufik nggih. Terutama kuwi nek pengen cepet dicintai Allah nggih. Aja medhit, terutama karo nyong cuk. Paham ra? Gawat kowe nek karo nyong medhit cuk. Paham ra? Wonge sekali temenan. Niku sebuah contoh saja, maune setahun nggih misale nek pange 4.500 kan isin diklompoke. Niki saya barokah jenengan. Ya. Niku nyora nyontoni, nyora ngongkon, tapi nyong heran kowe kok bisa duwe pikiran kok kuwi. Nek kula ngeki sithik kan isin kula. Niku pancen wong jatah ora medhit, paham nggih? Pange sithik kan eman-eman, disinggake sik mikir pantes diwekehke apa? Guruku ki pira, misale pange hadiah guru habaib nggih utawa kiai nggih utawa wong hafizul Quran. Pertanyaan 4.500 kan isin. 4.500 ki seminggu nggih berarti sebulan pira kir? Hah? Pira? 4.500 ping 4 pira, Mat? Hah? Pira? Pira, Bung? 18.000. Hah? Abange sebulan kan 18.000 isin lah. Nglemboke 18.000 ping 12 pira? Hah? Non? Kuwi nek bodho diwekehke kiai niki hadiah. Pertama 200. Bodho ngarep bisa 2 juta kok akeh temen. Saiki 20 juta nek ngei hadiah nyong bodho akeh temen wong kerjane iki kula nglumpukke selama setahun saya. Maune ta semono nyong-nyong dhewe cok ketar-ketir iki wong duwite temenan apa udu apa. Wong-wong ora percayani. Paham nggih? Nglumpukke kula biyen maune 200. Dadi 2 juta saiki. Hah, piro? 20 juta. Niku wong nglumpukke selama dagang niki sik rame daster niki. Niku sebuah contoh saja. Ora ndadekake tambah apa? Melarat. Paham nggih? Dadi aja dadi wong medhit. Secara umum khususnya karo Taufikur Rahman Nabil Danwa. Paham nggih? Ngene medhit ndak? Sakhiyun ba'idun apa minan arne wong bloboh ya adoh saking apa neraka nggih. Paham tum? Paham nggih? Kemudian waqala alaihi salatu wassalam juga bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna kullu jawadin fil jannah. Ingatlah setiap kedermawanan orang yang dermawan berada di surga. Hatmun 'ala Allah wa ana bihi kafilun. Wajib tetap keputusan dari Allah orang dermawan di surga. Wa ana bihi kafilun, dan akulah yang menanggungnya. Jare Rasulullah nek nganti wong dermawan kok mlebu neraka nyong sing dadi jaminane aku bae sing nyemplung neraka. Niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi penjaminnya, nek penjamine Rasulullah priye? Kok ana wong globoh mlebu neraka aku sing jamin. Tegese priye? Orang yang dermawan pasti hatmun nggih niku sebuah kepastian nggih. Bahasa keren saiki apa keniscayaan apa? Keren. Kerennya saiki kok kuwi, ya sebuah kepastian akan berada di surga. Akulah yang menjaminnya. Mugane ono orang yang penyembah api. Romarane anaknya sendiri dinikahi sebab khawatir nanti hartanya dikuasai orang lain. Paham nggih? Songko kikire wayah kuwi kerjane yo ribu, utang 1 juta melas-melas, utang 1 juta nyaure 1,5 juta, melas-melas utang 10.000 nyaure 15 nggih, dengan cara yang tidak benar. Tapi ternyata ia punya tetangga janda yang miskin, dia yang mencukupi padahal hidup di lingkungan orang Islam. Ketika Imam Ibnul Mubarak pergi haji ngantuk nang sudut Ka'bah ditemoni Rasulullah, sampaikan salamku kepada Bahram. Karena ada orang muslim kelaparan di tengah komunitas orang Islam, sing nguluri malah wong Bahram kuwi. Niku sejarah yang menggetarkan nggih. Wis kerjane renten, anake dhewe inces mbok. Mbok muni saiki iki inces. Lia misalnya, ada mbok muni princess biar sah disingkat nggih, padahal ingkesnya pernikahan sedarah. Nang Indonesia mungkin aneh, tapi di Eropa yo entuk ora kaya iki, pegat karo bapakane kawin karo apa anake. Dan Indonesia si ono sing pak ngegulke undang-undang kok bangsa berpikir liberal, langsung seneng dia jarang dipenging, tapi insyaallah selama santri kiai sik gelem ngurusi negara ya ora sampai metu undang-undang yang membolehkan seperti itu. Wong kawin sejenis nang luar negeri be ono sing melegalkan laki-laki nikah karo laki-laki. Pak kawin karo cepon bi ono surat nikah, kawin karo galon, kawin karo gulekan, jare hak asasi. Bu asasi manusia mbok kegeblikan nggih, tapi itulah dunia luar. Bahkan ono jasa bunuh diri be ono bayare larang. Kowe pengin bunuh diri dengan cara apa, wasiatnya apa, nggone ditotokke. Kowe pengin sambil mendengarkan Whitney Houston apa sambil menonton bola, kok disiapke di nang Swiss apa nang ndi nyong biye kelalen jasa apa bunuh diri, apa pengine turu kedarung mati bayar. Ya itulah dunia sing sampean ora ngerti akeh nggih. Jasa titip bayi be ono, bayi nang weteng maksude. Sperma laki-laki, ovum perempuan ditemokke disuntikkan ke rahim wanita, titip sampai lahir. Nek nang India 150 juta, berarti 9 wulan nek lahir anake gowo sampean. Iku hukum akan berkembang. Oh, bahtsul masail bagaimana wanita bekerja dengan penyewaan rahim. Kudu metu dalile, kowe paham ora? Hah? Nabi wis nerangke wae, asal kowe pinter kenal Kanjeng Nabi. Nek urung kenal ya apa Kanjeng Nabi wis bahas kowe. Karena kowe ora kenal, nek wis kenal Rasulullah wis dibahas nggih. Saurunge ana wong kaya ngoten. Paham nggih? Iku kok tekan kono iki bahas apa asale? Bahram nggih. Itu ora aneh Bahram menikahi anaknya apa sendiri, saiki bisa akeh. Tapi malah yang ketika Ibnul Mubarak haji kok sing entuk oleh-oleh salame sak kampung ra ono sing oleh malah apa? Bahram. Saya Ibnul Mubarak iki kok iki niku karena apa? Sakhawah, kedermawanan. Makanya sing ati-ati kowe karo wong dermawan. Kono tirakat paling ngeri nomor 1 dermawan. Mat kowe pengin hajatmu kabul sugih sedina ngetokke sedekah 1 juta, kuat kowe? Nomor 2 melek bengi qiyamul lail, niki tirakat nomor 2 sing berat. Nomor 3 paling enteng poso. Kowe kon poso ping gresah. Ini Pak ndongeng ilmu hikmah, ilmu tirakat nggih. Kita wehi amalan so pengin sugih sedina kowe sedekah 50.000 kemeng ora so? Hah? Berat ndi karo kon poso? Non? Hah? Berat ndi? Hah? Berat ndi sob? Temenan. Sedina wani sedekah 50.000. Selama 40 dina. Hah? Mikir ora? Hah? Kalau aku sedekah sedina kowe pengen entuk duit 1 miliar, sedina sedekah 1 juta ping sebulan, wani ra? Hah? Ketak lakon kok wis ora usah maca selawat, sok sedina sedekah 1 juta selama 30 dina. Lah, duite endi? Saya sekarang endi? Apa milih poso 40 dina? Mesti milih endi? Nah, berarti enteng ndi? Mugane wong ahli sedekah ora usah kakean tirakat, disantet ra mempan, ditenung apa ora mempan. Paham nggih? Kan kula paling penak kok nyong jadi sungkan apa sungkan ya. Kayak ahli poso enteng, ahli melek atau padha bae enteng walaupun luwih berat. Kowe melek sebulan ra kuat, pasti nek poso sebulan kuat. Kekon sedekah sebulan luwih ra kuat. Paham nggih? Lah, sing ngeri wong sing segala-galanya nggih wis ahli sedekah, ngurusi fuqara wal masakin, ngurusi darul aitam nggih. Yo ahli melek, ahli poso yo wis ora usah kakean sakti-sakti nggih. Kowe kudu wedi karo wong baharom, wong majusi bentuk salame apa Rasulullah, sing hati-hati. Makane kedermawanan nggih kok mengecewakan setan nggih, paham nggih? Bukan setan nggih seneng nek ana wong alim tapi medhit neraka kowe. Tapi pusing nek ana wong ibadah kurang tapi blogo. Iki wis ibadah kurang, pernah bolo karo nyong tapi kok blogo. Kok mlebu swarga iki. Setan bongko. Paham nggih? Dhewe wis bodho bakhil. Apike. Paham nggih? Makane jarene Kanjeng Nabi, ala wa inna kulla jawadin fil jannah hatmun Allah hatmun ala Allah wa ana bihi kafil. Aku sing nanggung garansine, aku nek wong sahih kuwi mesti nang swarga, jare Kanjeng Nabi. Maksudnya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.